akeh ngono lho Pak enten mboten. Lah mboten enten to. Makane Gusti Allah gak kena dibahas. Awake dhewe setiap hari dikongkon balik asale Gusti Allah iki suci dikembalikan awake dhewe nek pemendhik donya iki akeh rusuhan dikongkon balik nang kesucian. Jadi dia napa Gusti Allah seneng kambe wong sing suci. La yamassuhu illal mutahharun. Jadi Gusti Allah gak kena disentuh kecuali wong sing suci. Berarti nek jek akeh rusuhan berarti niku dereng pedhok tenggene Gusti Allah, dereng paham nek niku Gusti Allah kiyambek wis ngoten mawon. Soale jek rusuh dadi mandange wong iku masih wong berarti iku jek rusuh wis ngoten mawon. Lah nek ngasine Gusti Allah berarti resik wis ngoten penak tenane. Makanya kabeh iki gak iso ngalahno Gusti Allah. Walladzi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Iki lak bolak-balik kula nek. Enten to Pak sing iso madani napa ndamel wajahe jenengan nek sing padha karo jenengan enten mboten. Saking hebate Gusti Allah to. Wes ngene kaya Mas Eko terus Gus enek wong nyiptakno liyane kaya Mas Eko sing padha enten. Mboten enten kabeh iki sing iso Gur Gusti Allah tok. Wis ditulis ning Quran, walladzi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Jadi Gusti Allah arsitek. Loh, arsitek yang unggul. Gak enek sing madani. Ya ditulis ning Quran. Lah rupa sing iso dadekno awake dhewe wajahe ngeten awake dhewe norno gak sing padha niki lho sing iso Guru Gusti Allah. Terus ndek kono kan bahas wujude Gusti Allah mbek hablum minan nas. Pak kula niki bahas hablum minanas bi hablum minallah niki jenengan paham napa mboten to? Yang mono yang mene niku lho. Hablum minallah kali hablum minanas. Maksudnya hablum minanas niki sing disampaikan Gusti Allah niki lewat Kanjeng Nabi niki lak ditugasno Gusti Allah to. Lah maksudnya hablum minanas iki enek wujude sing ditugasno ngoten lho niki jenenge hablum minanas. Wujude sapa wae nek Kanjeng Nabi pun meninggal diganti sapa wae sing ditugasno Gusti Allah niku jenenge hablum minanas niki. Saking hebate Gusti Allah iki awake dhewe dikongkon ngetutno tiang sing ditugasno niki wau kok sama titeni ngene lho Pak wong iki nek ngejak sampean nang keapian berarti wong iku mang ditugasno kalih Gusti Allah mengajak kebaikan. Lah iku mang sing ngejak kebaikan ku cocok ambek omongane tagak ngono ae. Lah nek wong ngomongnya ngene kok tibane perbuatane gak cocok berarti kan gak ditugasno. Berarti iso-isoan. Lah terus wujude Kanjeng Nabi niki wujude sinten Kanjeng Nabi? Gusti Allah sing ditugasno meraktekno nyontokno perbuatan sing sae ke seluruh umat manusia. Lah Kanjeng Nabi wis gak enek Mbak Lis.
berarti enten sing ditugasno malih duka sinten mawon kambek Gusti Allah sinten era niki wau. Nah niki wau nek dudono perbuatan sing sae berarti niki tiyang sing ditugasno Gusti Allah temenan. Berarti pasti enten napa tondo ngoten napa. Nah niki wau. Pun paham to kula bahas niki wau. Pun kula tak nglakoni dhewe lho Pak. Dhewe lagu apa dhewe bulan Safar. Lah kula kita bahas saiki cek bulan Safar. Pun apa? Bulan Safar kini tiba, mari sambut penuh doa, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Monggo. Bulan Safar kini tiba, mari sambut penuh doa, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Bulan Safar telah tiba, membawa pesan yang mulia. Bulan Safar telah tiba, membawa pesan yang mulia. Mari benahi hati dan jiwa, dekatkan diri kepadanya. Mari benahi hati dan jiwa, dekatkan diri kepadanya. Bulan Safar kini tiba, mari sambut penuh doa, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Saat datang bulan Safar, mari hati kita bersabar, sabar saat sedang bahagia, juga sabar ketika terluka, sabar saat sedang bahagia, juga sabar saat terluka, sabar saat sedang bahagia, juga sabar ketika terluka. Bulan Safar kini tiba, mari sambut penuh doa, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah, berbanyak amal dan ibadah, mohon ampun atas segala salah. Nah niki ini mesti bahas bulan yang mulia, membawa pesan yang mulia. Mari kita mari benahi hati dan jiwa, dekatkan diri kepada Allah. Intine kan sami to, awake dhewe setiap hari dikongkon nyedhek tenggene Gusti
Allah. Terus niki sing ngisor kan saat datang bulan Safar, mari hati kita bersabar. Sabar saat sedang bahagia, juga sabar ketika terluka. Sabar saat sedang bahagia, juga sabar ketika terluka. Ini kita bahas. Sabar saat sedang bahagia. Ini wis biasa toh. Nggih toh. Nek bahagia sabar wajar. Tapi juga sabar ketika terluka. Pak, jenengan paham? Sabar ketika terluka. Jenengan kayak ujian ini lho, Pak. Tiga ujian niki Rasulullah napa saged terima, Pak? Kadang-kadang Rasulullah nek atine genah sabar, nek gak kuat Rasulullah. Napa, Mbak? Oh, kadang Rasulullah nila, makanya diarani kurang sabar. Padahal di Quran ini mesti tulis Innallaha ma'as-sabirin. Jadi Gusti Allah seneng kambek wong sing sabar. Sampeyan pengen disenengi Gusti Allah napa mboten, Pak? Nek ditekoki mesti ngomong nggih. Nggih ta? Nggih. Tapi nek dikei cerita sabar mboten Rasulullah lah niku. Makane sing durung iso niku nrimo sabar, nrimo ikhlas. Makane berarti jenengan dereng maca bismillahirrahmanirrahim. Empun Mbak Lis maca ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Juga apa-apa Bismillahirrahmanirrahim. Niki ucapan prakteke. Jerene nek Bismillahirrahmanirrahim napa? Nerima, rengget siji nerima, rengget loro sabar, renggete telu ikhlas. Niki bolak-balik sampean waca berarti maca ucapan, boten maca perbuatan. Nah niki wae. Berarti jenengan dereng nglampahaken bismillahirrahmanirrahim. Makanya juga sabar ketika terluka. Sing angel iki sabar ketika terluka, Pak. Terluka niki sampean kayak ujian maksudnya. Tiga ujian iki makanya ini niku mau napa to? Bahas niku nang alam ketuhanan iki. Awake dhewe dikek cerita pangeran baik mang apik baik iku elek kabeh iki tergantung sing lampahi. Nek iki mang dadi nek sing lampahi dikek cerita pangeran iki sampean nguasi nek iki mang Gusti Allah goreng-goreng tetep cerita ya gak enek apa-apa. Tapi kebanyakan pangklik. Nyata lho Pak, sampean ku tak cek iso niteni piye to awake dhewe iki Dek mangko apa ngoten nek cek gampang emosi mangko buku. Niki lho Pak. Bagian-bagian dari tasawuf nggih. Awake dhewe iki wis belajar nek makom syariat thariqah hakikat makrifat. Ngene Pak, sampean garek diteni ngene Pak saiki. Sampeyan nek diloroni wong jek pengen bales. Muga-muga wong iku
iso ngalami kaya aku. Muga-muga dadekno kowe iku nek sing tau ngelokno aku iku dadi stroke. Niki berarti sampean dudune cek duwe dendam, berarti jenengan tasik tenggene makom syariat. Niku lho maksudnya sampean ki cek iso nganu ngoten lho. Cek iso bedano. Niki berarti sampean cek ning gone zahir ngoten lho. Sampean ditabrak wong. Ngono ya wis. Ditabrak wong. Piye Pak? Rada sarung ngono lho Pak. Meripat niku lho, ngoten niku lak omongane rada numpak sepeda gak diwasno iku anggone ngene-ngene. Lereng makane mripate ra digawe iku ngene. Muga-muga mripate mari ngono ra ketok. Lah ngene. Lah iku berarti sampean iki ndongakno wong iku mang berarti sampean cek ning makom syariat. Berarti nguasi zahire dikon nguasi batine nek kabeh Gusti Allah kok. Lah terus nomor loro sampean nek cek ndongane nek wis ndek ngene nek syariat kan cek dendam. Terus nek munggah nang ngene makom toriko. Awake dhewe nek dilarani wong wis mulai gak mangkel merangi sapa Bu RT sampean diomongno wong tonggo sampean ku jerine duwe wong sampean gowo kabeh. Padahal nggih to Bu RT, wong jen Bu RT. Lah iku Bu RT dilalah blonjo. Lah iku nang duwe wong sing digawe. Nah, sampean krungu. Lah sampean nalah wis babang ngrakaken wong-wong ora roh ae kok. Lah engko nek ditekoki tak dudono duwe wong nek catetane. Lah nek Bu RT cek makom syariat, sapa sing ngomong ku Mang? Ora kene tak paranane wong e. Nah, dicelano temenan Mbak Bu Ati. Nek ngomong aku coba pikir ora ro dhewe iki lho duwe delok jumlahan padha tak gak Mbak. Bukune, oh ya bukune ya ketok pira jumlah iki lho duwe hitungan. Nah, akhirnya sampean dudune emosi sampean. Lah iki Gusti Allah iki menghadirkan sampean gare iso ngerem napa mboten ngoten lho intine. Kan terserah Gusti Allah badhe hadir napa kan terserah tergantung mang tak kandhani apa tergantung penampanane piye lak ngoten to. Lah sampeyan Ibu RT wis ndek ngene makom toreko. Alah ya wis babak wong gak eruh ae kok. Wong padahal iki dhek niku nabung-nabung dhewe betina dodol gorengan ning kaya bojoku. Lampu tak jelasnya wong-wong. Ya babak wong cek penasaran diarani aku ngene-ngene ya terserah. Lah iki sampean wis di makom toreko. Lah terus sampean munggah maneh nang ngene makom hakikat. Nek sampean dilarani wong gak ngrasakno lara. Nek iki mandek ngene toreko iki ya jek enek dek lho Pak. Jek enek dek tapi gak perlu tak laraki. Apa Pak kok dilaraki? Kene iki apa Pak? Labrak. Dilabrak. Wis gak perlu tak jelasno rono aku jelasno. Lah iki berarti mang nek sing nyelatu diparani iki mang berarti cek makom syariat. Nek wis gak nyelatu tapi cek enek dek. Sapa sing ngomong iku tangga sampean ngarep sampean. Halah wis babat. Muni babah iki lambene. Tapi atine cek merongkol. Iki berarti sampean iso ngerem lambene tok, jawabane sing direm, jerone pancet ngono wis penak. Nek syariat jaba jero getem kabeh ngono ae. Lah nek ngene toreko jabane ngerem
jerone pancet gutem. Ngono bedane. Penak to tenane, Pak. Lah sampeyan nek wis nggone makom hakikat, iki makan wis mulai batin to. Syariat iki gregeten diparani iki berarti cek zahir ngono ae. Lah nek wis mulai batin jabone iso ngerem, jerone durung iso. Berarti batin. Toreko, nek wis mulai hakikat mulai moto ati sing digawe. Berarti nek dilarani wis gak loro. Soale walah yo wong iku mang sing larani aku iku ya wujude Gusti Allah, ya padha mek saudaraku, padha mek aku. Iki mang mek Gusti Allah. Niku wau berarti iku mang Gusti Allah dhewe. Wis ngono tok teko kono. Gusti Allah dhewe mandek. Berarti kan gak ada apa-apa, ya gak nyeladu, ya gak mangkel, tapi paham ngono lho, paham Gusti Allah dhewe. Berarti nguasine kalih moto ati. Lah sing nyeladu nguasine mbek moto zahir, lah nek iku mang iso ngerem tapi batine ketem, berarti iki mang gawe moto batin. Maksud cek diwasi kok batin tok. Lah terus nek makom hakikat mulai nguasi kalih moto ati. Mulai moto ati wis gak loro dimangkeli wong dicelatu ya gak loro, paham nek iku mang kehadirane Gusti Allah. Paham tok, wis paham. Lah terus munggah maneh nanggone makom makrifat. Maka makrifat niki nek dilarani awake dhewe iki paham nek iku tunggal. Wong sing nglarani awake dhewe kambek sing nglarani awake dhewe kambek awake dhewe iki nunggal kabeh iki wujude Gusti Allah iki wujudku dhewe ngono lho Pak. Asline sing muji sinten? Gustine jenengan ki ambek. Lah iki mang sing selama iki sampean pangkling nile. Akhire nguasi wonge geten. Lah nek nguasi ala Gustiku dhewe to sampean wasi to Pak. Ngono kuwi. Nek sampean sing diadirno sampean kok sing didepi sampean kok mbuh wong liya wujude sapa wae terserah, tapi sampean depi dhewe berarti asline wujude Gustine jenengan ki ambek. Makane seumpama sampean emosi kula emosi mbek sapa? Guyokno ta. Makane seumpama sampean ku langsung aja kerket. Ambek aku kudu Pak kula ngomong Jombang nek omongan kula kan kasar, nek omong kudu nyaplok ngono Pak. Nah, dikene kan kasar. Lah niku nek omong wis koyo ora kena dikalahno. Nah, niki wau sampean gregeten ta boten. Lah nek sampean paham niku mengawala Gusti, sampean kok gak aneh-aneh kok nggih masalah apa neh critane. Akhirnya guyon, metune niki kan guyon kabeh Gustine dhewe. Ya ora mangkel, iku sampe nek wis gak mangkel, paham. Awake dhewe nunggal dengan dia. Dia niki sinten Gustine dhewe, nunggal niki mau ya gak mangkel ya gak anu Pak, gak pangkling nek iku jeneng ki ambek nggih Gusti pun kula paham jenengan. Berarti sampai ngono kuwi wis nggone makom makrifat. Pun nggih, paham to? Lah awake dhewe setiap hari awake dhewe iku gak oleh pangkling. Awake dhewe iki gak oleh pangkling setiap hari. Lah nek sampean cek pangkling metu ning emosi. Ya Pak, kula tak bahas ngeten. Kula tak bahas niku lho napa? Dasare awake dhewe dikongkon iso setiap hari kon iso ngendhalekno. Ngoten napa? Awake dhewe kan setiap hari iki kan dikengken ngendhalekno. Bismillahirrahmanirrahim.
setan iki bendina bisik-bisikno nanggone pikirane awake dhewe. Jenengan buka surat Al-A'raf ayat 20. Fawaswasa lahum asy-syaitanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhum min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi asy-syajarati illa an takuna malakaini aw takuna minal khasirin. Nah iki loh, kemudian setan membisikkan pikiran jahat kepada mereka agar menampakkan aurat mereka yang selama ini tertutup. Pak, kula sama rungokno iki. Kemudian setiap hari setan itu membisikkan pikiran jahat kepada mereka agar menampakkan aurat mereka yang selama ini tertutup. Setan berkata, Tuhanmu hanya melarang kamu berdua tidak menjadi malaikat atau tidak jadi orang yang kekal dalam surga. Pak, kalau bahas aurat itu apa tahu? Jadi auratnya dhewe dikongkon nampak nih. Selama ini aurat kan tertutup. Lah kok malah dikon nampak? Paham betul Pak? Mboten sing kudungan, kopian niku mboten niku lak njaba. Aurat niki perbuatane awake dhewe sing elek niki akhire dibuka. Ini loh Pak. Sampe nglakoni perbuatan elek niki berarti hasil bisikane setan. Lah niki mau berarti jenengan buka aurate sampean dhewe. Iki jenenge aurat, mboten kok hubungan kopian niku gak njaba. Lah aurate ati niki berarti awake dhewe nglakoni perbuatan sing awon. Nah niki wau. Niki wau sampean mestine paham. Lah awake dhewe karena kula kan cek nganu to dasar-dasare kabeh iki awake dhewe setiap hari dikongkon jadi khalifah, dadi pemimpin. Pemimpin sapa? Nggih mimpin awake dhewe. Bendina iso mimpin apa mboten? Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifah. Lho niki awake dhewe bendina setiap hari iki dikongkon ngendhalekno hawa nafsu. Nek iso ngendhalekno berarti jenengan jadi pemimpin. Mimpin apa? Mimpin awake sampean dhewe. Mimpin iso ngendhalekno setiap hari napa mboten? Iki jadi pemimpin. Jadikan jenengan jadi pemimpin yang baik, yang amanah. Lah iki lho. Ada kayak Pak Sugeng, Pak Jito iki lak mimpin RT ini. Mimpin sak RT. Lah sampean mimpin awake sampean dhewe. Ya Allah ya gimana sedina niki mau kan bahas Asmaul Husna ta niki mau. Lah ya Malik iku piye? Pimpinan awakmu, iso mimpin awakmu apa ora? Mimpin apa? Ya mimpin iki mang setiap hari sediadirno Gusti Allah sampean iso mengendalikan apa mboten ngendhalin hawa nafsu sing elek niki lho. Dadekno hawa nafsu sing sae, dadekno setiap hari husnudzon nyane Gusti Allah. Lapo-lapo kabeh iki sing gerakno Gusti Allah. Nek sampean paham kabeh iki lapo-lapo Gusti Allah, sampean cuma wadah. Jadi Gusti Allah nek gane wujude mosok iso diceritakan saged to. Sirullah kertake ati, zatullah urip pribadi, sifatullah
bahas napa wujudullah sejatine awake dhewe iki lho wujude Gusti Allah. Makane Gusti Allah niki setiap hari butuh wujude jenengan cek saged dados cerita. Gusti Allah yang mempunyai cerita, jenengan wujude dikongkon nglakokno critane pangeran. Makanya jenengan ki wujude Gusti Allah asline ngoten. Sirullah krenteke ati, krenteke awake dhewe ki sing ngrentekno kabeh Gusti Allah. Sampeyan gak iso apa-apa. Makanya awake dhewe ki dadi wong sing wis mati, sing iso ngrentekno Gusti Allah. Krentek aku pengen budal ngaji, krentek aku pengen nang pare, aku pengen pengajian nang dia sing ngrentekno kabeh Gusti Allah. Zatullah urip pribadi awake dhewe enek roh, enek jiwa sing dilebokno ruhku nyanggone awake dhewe iki uripe sinten sing diurip Gusti Allah. Sifatullah cahya kang suci. Lah cahya kang suci apa? Sifate Gusti Allah kabeh teko cahayane Gusti Allah jenenge Nurullah, jenenge Nur Ahmad. Nah, Nurullah nure Gusti Allah iki nyang awake dhewe berupa Nur Muhammad. Lah gleger awake dhewe iki jenenge Nur Insan. Asale cahya kang suci. Makane jek enek wujud napa? Nur tok durung enek sapa-sapa niki terus dilebokno tenggene jenengan iki roh suci jenenge ruhku. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an takunu yaumal qiyamati an hadza ghafilin. Niku lho sampean pas disebulno ruh tenggene jenengan. Makanya sapa aku iki sapa? Qalu bala syahidna jenengan Gusti kula sapa? Ruhku niki wau. Dan niku wau cahya kang suci. Ini ku wau. Terus wujudullah sejatine diri sejatine awake dhewe iki wujude Gusti Allah. Sing lapo-lapo iki Gusti Allah, awake dhewe gur wadah digawe ngetutno critane Gusti Allah. Af'alullah penggawene Gusti sing tandang gawe bendina enek la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sing tandang gawe sinten Gusti Allah. Selama ini sing rumangsa tandang gawe sinten jenengan gitu. Makane awake dhewe saking bersyukure mbek Gusti Allah matur suwun sanget Gusti kula sampun jenengan paringi wadah sing wadah niki jenengan sukani perjalanan kula saged napa penggaweane teng saben paringi kuat niki nek mboten wonten kekuatane panjenengan kula mboten saged napa-napa kaya Mbak Bin bendina jahit sedina jahit ping 5 ping 6 Pak iya ngono kok kuat berarti iki nek kekuatane Gusti Allah matur suwun sanget Gusti iki wau penggaweane Gusti asmaullah rupa ilahi rupane jenengan nopo sing dihadirake teng jenengan kabeh rupane Gusti Allah. Qudratullah kersane Gusti jenengan kabeh dike cerita Gusti Allah sing ngersakno sinten kabeh Gusti Allah. Sami Allah kalian Gusti nang dinandi sampeyan iki nang dinandi kalih Gusti Allah lan unggale gak kalian Gusti nanti-nanti. Makanya jenenge kawula manunggale Gusti. Pun mawon. Pun paham nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget pengaosan saking kula menawi wonten
kirang langkungipun kawula matur menawi dereng paham monggo jenengan tanglet, tasik bingung jenengan tanglet piyambak mangke kula pahaken, kula jelasaken. Pun jam 11 lebih 5 menit, tetep masih jam nggih. Alhamdulillah pengaosan ingkang sampun kula sampaikan dhateng panjenengan mugi dados nambah jenengan ilmu, nambah pemahaman, pasti tambah gak mungkin boten begitu. Masa ana Gusti Allah pancet ayo ora mungkin ciri Gusti Allah ilmune gak kira kentekan ilmu bendina nambah tergantung sing ditambahi ilmune iki gelem nglampahi napa boten. Nek jenengan kurang nglampahi niki dados saene jenengan, tapi nek boten purun nglampahi nggih dados jadi mang dadi nerakane jenengan. Surga neraka tergantung sing nyiptakno. Gitu, sing nyiptakno nyam terus jenengan surga neraka sing nyiptakno Gusti Allah. Tiba ada sing nyiptakno jenengan ki ambek. Gitu. Lah nek wis ora katen akhir kan teng donya lah hati-hati ta akhire. Tiba awake dhewe iki bendina iki tibakno ndek nggone terminal terakhir jenenge akhirat. Akhirat gitu mriki terminal terakhir. Terminal iki atene budal iki jek mampir dilu golek apa? Golek apa Pak Sugeng? Golek oleh-oleh. Lah oleh-oleh garek iki mang oleh-oleh sing enak tah gak ngono tok ae. Nek oleh-oleh apa sing gak seneng ya rugi lah yo golek oleh-oleh iki sing enak-enak. Lah kabeh enak gak iki tergantung sing tuku oleh-oleh. Pun ngoten mawon alhamdulillah.